Kudo Karenggo. Oh. Yo, lo, os. Yuk, yoi. Ayo Mas Calvin. Yo. Yos. Yuk. Atur posisi Mas Calvin. Ora.
renggo srut ning ati rasane mung ayam katurutan apa kang sinetya jroning ati rasane mung ayem keturutan apa kasinatya yen ra nyanding rasane kelon ning ati aja dilali bunda Allah dadine iki aku ora tenan astagfirullah la yo yo yo
semoko teko siramu eling-eling dek Rembulane ketutupan meko Weka kesing nganti tekan si jantung hati anteng-anteng di kembang cempoko kompret gantil mencok nang iteng pari Jangono excellent os Kelvin Ijal iya ayo tang Rizal ora Kelvin ora jarimu ngono Samono rembulan ketutupan meko gawe kesing nganti tekane si jantung hati anteng-anteng kembang cempaka kompret ganteng mencok neng piting pari kudu karenggok Bos lele oh
Kelvin ora. Ora. Ora Kelvin ora. Ora. Ora Kelvin ora. Ora mas. Ora oh. Ora. Ora Ijal ora. Ijal. Oi. Dengaran Jal. Oi. Oi. Yo. Oi. Oh Yo. ya. La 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 la. Oh. Oh. Yo. Yo. Lintang Excel, satu. Excel. Rizal. Ada Bang Calvin senyum dong. Lintang, lintang. Sawer dong. Pakan nosu. Bila dini golek iseng ngejar kuning. Milang miling ling, milang miling golek sing lenjer kuning. Apa kokoke? Oh. Daya teko. Gelar nokloso. Rasane padha. Tambah lejat. Oi. Oh, Mas Calvin, Calvin. Asik. Mas Calvin, Calvin. Senyum Mas dong. Calvin, Calvin. Senyum dong. Eh, ah, Asoy. 2, 3 semakin di depan. Ayo po. Ayo rong sarung. Ayo mol, ayo mol. Ayo mol. Ayo mol, obyake mol. Yo. Yo, yo. Oh, yo. Sarung jagung apoteka bacot tresno tak rewangi korban cingorogo mlaku ato tengger sulo watone sesandingan agawe semrasaku nadyan munggah gunung nora wegah watone tan sasumanding mung tansah eling sarung jagung.
Huh? Sareng jagat apotekan becet tresna tak rewangi korban dirangga laku ada tan Rasulullah walane sesandingan gawe semrasaku nadyan munggah gunung Nurawega watone tan sang sumanding tansah iling sarung jagung rasane bacot tresno yen tak weruh sedina kaya setahun serung segung ambot rasaku yo Alah ya Gembelengan wakul limpang sekane dadi salatar wakul limpang sekane dadi salatar gundul-gundul pacel gembelengan jogi-jogi wakul gembelengan wakul limpang sekane dadi salatar wakul limpang sekane dadi salatar. ayo Zal hei ayo bakal video popo Yau Popo Riza Rita Gundul-gundul pacel gembelengan Nyogi-nyogi wakul gembelengan wakul lagi pasakan dadi salakan wakul lagi pasakan dadi salakan gundul pacel Gundul pacel gembelengan nyungi wakul gembelengan sekane dadi salatar wakul lagi sekane dadi salatar selalat Dot. Wow.
Yo. Cenot. Mister Cenot. Mister ter. Aduh, cenot. Cenot. Ayo Om Sasa. Ayo es. Ayo Om Iya. Sasa Om. Jalangnya metu dhewe ora apa-apa. Heeh, jalane metu dhewe ra apa-apa. Wis wangun. Wis Wis wangun wangun. kowe not. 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 Wis wangun kowe. Ih, gue celeng apa cah? Lah kok celenge Celeng modele kaya Afrika. ngono kuwi ya. Iki babi ngepet nek iki. Pulu-pulu. Ayo not. Obahke not. Asoy. Cenot. Hadiah TS. Iki ana nyawer meneh ora iki? Ada Bang Calvin nanti. Jadel dulu. Oh iya, kok Sehabis Mas Calvin jadel Oh, nanti. nek orang disului bojone ora apa-apa Sane. Iya Bojone- betul. bojone- Istri tercintamu mana ya? Iya masih Oh, masih iya. di sini kah? Halo. Oh, Mana, ora ketok mana? Oke. Mau Oh, Iya, di sih. situ. Oh di situ. Oh iya. nanti saya ke situ aman Iya, kok. bendaharane kan kono. Bendarane kan kono. Aku ready untuk ke Iki situ. penyanyine 5. Yes, you. Iya, penyanyinya 5 ya Kak ya? Berarti 75.005. Ora. Lah? 150 sak wong. Iya. Oh, Kok ya ming syukur. 150 ketot. Lah piye? Kamu meremehkan nek iki nek ming 150 ki. Yo 500 Lah, ngono mau iya. piye? Iya, Yo. dedel katoke. Ya cah yo. Pundi Iya. menika? Spesial ada Om Sasa dan Febrian Penseng. Hadiah TS. Bakule bakso ya hadiah TS. Kayak kuwi dandan apa to, Om? Ya Allah. Mana? Bakso cenot. Om Syasha. Kowe kon dodol bakso mah nyeleng barang ngopo to, Lek? Kowe iki ora cetha kowe. Ketoke sesuk kowe iki ra payu bakul bakso. Payumu nyeleng ngono kuwi. Iya. Wis Monggo genah. sing ajeng ngejok Mas Tenot monggo. Ini Mas Cenot ki sing ndi jane? Lah kuwi lho. Nemu kae. Iya. Mumpung promo lho 75. Heeh. Sak ndadine. Iya, mangan Kuwi lene bakso. nggawa gerobake ora kuwi. Gowo karo dodol piro Mbak ngono. Yo, Om yo. Ya, Maghrib. sika Monggo kanca-kanca. Dados kanca-kanca. Kayak yo apa to, Om? Ratu ular. Ojo tinggal aku trimo konsen. Wet Buddha. Wet Buddha janjine bebarengan. Bareng-bareng lambe abang kesawiran. Roliyane kok aja ngece. Kok aja ngece. lamun ngece, Lamun ngece. lamun ngece. Lamun ngece tawalek tempe borele. Yo roliyane Kok aja ngece, kok aja ngece. lamun ngece, Lamun ngece. lamun ngece. Ngece tawalek tempe borele. Kuda karangga. Wah, asik lho Mas. Ayo, Mbak. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wet Buddha.
ngece. ngece kawalik tembe borene. Tepuk tangannya mana dong? Oke. Mi. Oh, Mi, J, boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebetulnya saya malu Mas Segar. Ha iki ning kampungku Pripun? dhewe. Oh. Aku ning ngono kuwi lho ngano mbokku. Mboknya? Mbokku. Mboknya? Mbokku nek di mbokku. Ha kae mbokku kae, mbokku kae. Kami keluarga besar Kudo Karenggo mengucapkan terima kasih atas atensinya. Selamat sore, doakan semoga Kudo Karenggo sukses selalu. Mungkin tahun depan nanggap lagi Om Kelvin. Oke ya Om Kelvin ya. Oke, beliaunya ada ownernya. Pimpinan dari Kudo Karenggo. Doakan saja rezekinya Mas Kelvin lancar. Amin. Tidak. Sawerannya lancar, Om. Oh lancar, aku Iya. dong disaweri ye. Durung, Om. Sampai penari rezekine Banyu Wis. Mili. Banyu Mili. Iya. Mbak Mel wes durung. Saya? Oh. Kurang. Saya belum. Oh bro, Mas Kelvin. Maksudnya Aku belum dua Pak kali. Kelvin. Oh, oke, beliau udah oke. Oke. Di belakang Di ya. transfer ya. Oh transfer, lewat Iya. transfer begitu. Nomor rekening. Pokoknya Ci. doaku dari keluarga Kudo Karenggo. Semoga Gejayan selalu sehat selalu. Amin. Amin. Rezekinya lancar. Amin. Pokoknya tak dongake 2026 ini utangnya do lunas kabeh. Amin. Terima kasih, monggo dilanjut untuk Kudo Karenggo sukses selalu. Amin. Om, hidrosepalus, Om. Oh. Monggo, kanca-kanca. Monggo. Yuk. Kowe ngopo, Ceng? Penceng orang dadi. Ora dadi Iya. ora. Iya. Monggo, Co. Ayo, Co. Gelak merahip iki. Oh. Yuk, yoi. Yuk, yoi. Ayo not. Wintar Sipta solae anu jubrana. Patut supron. Wiwit soden saya ngeleten. Awet Sukorno kang parang miyarsa sonderang ngelia tumede sing ambang-ambang. Sek-sek. Oh ya. Esek-esek. Oh ya. Esek-esek. Oh ya. Buka sini. Kosong. Esek-esek. Oh ya. Esek-esek. Oh ya. Esek-esek. ya. Buka sini. Kosong. Wasoy. Asoy. Niku kok ompong setunggal niku pripun? Wasoy. Asoy. Ayo bol. Asoy. Pawang makmu kutane gunung lawu kebak
makan pariwisata dina minggu muda-mudi asa sonjo kale kambang ombang cedak ikro tekan semu Jajalarian kang padha lumaku jawil jumawil sarta wesep guyub camping ing kawang mangu indah Gunung Lawu kebakan pariwisata dina minggu muda-mudi asa sonjo balik kambang ngombang cedak ikro cekat sewu Jajalarian kang padha lumaku jawil jinawi karo mesep guyub camping ing kawang mangu indah. Yo, dua kita semakin di depan. Yo, Wake up guys. Oh. kumoro, sorak suarane kumoro, sudane padyo nite turangga, asale saka Jatilan Kuda Karangga. Ayo. Selalat Yo. Wah, dadi kae. Ayo, bakso cenot, ayo dadi, ayo Oke, rakomanan dadi, hantu. Ayo Nat, Ayo Nat, dadi Nat. Kayak sing dadi kae. Ayo. Citok kae. Kesurupan bakso ayo. Ayo, dadi kesurupan bakso, sosis. dadi bakso, Ah, dadi kayak. bakso. Ah. Bakso nih cenat-cenot. Ayo, bakso cenot semakin di depan. Cenat-cenot. Tambani purun. Mana yang sakit? Suntik purun. Ijal. Ora iso munggah, Jal. Iya, beri tepuk tangan buat Kuda Karangga. Mas Ebri, Dalam Mas. Mas Ebri itu kayak Dalam. kok Kelvin ini sudah balik dan akan Oh. menyawer kita semua. Oh iya. Balik apa iki? Balik untuk salin dan akan Oh. menyawer kita semua. Iya. Mas Inggar, di sore hari ini ada bintang tamu Betul. juga. Ada widodari cacah kalih menika wonten Kak Anis Agustin menika minggil saking Purwodadi. Oh, Lan ugi wonten Dek Hilka Derista. mijil saking Kutorejo. Kutoarjo Mas. Kutorejo Neng asline Korea Mas. Oh, nggih. Umur 7 sasi neng meteng neng Korea, Oh, 8 sasi alah. pindah neng Jogja. Oh, nggih, sing meteng sinten? Nggih, semoga jumeneng. Ayo Ndek Cak ayu-ayu jan menik-menik. Jum, ayo Jum, selak maghrib Jum. Nggih. Ayo, alah jan. Eh,
Ayo kene iki. Jeng ngaturaken sugeng sonten menika dumateng sedaya para pamirsa wonten ing tlatah Condong Catur. Taman kuliner. Oh, Taman Kuliner Condong Catur nggih, heeh. Jen iki wau sampun wonten request Dik Febri Nggih. saking Mriki ayo toh. Oh iya, Nah. saking Erika WS. Oh, ada Kak Irka WS mana ini Ada, Kak Erika ada. WS? Mana? Sepertinya di bawah tadi. Mungkin Spesial dia. buat Erika WS dan Ipan. Iya. Ipan. Ini iki sing siji iki 17 tahun. Aduh. Nah, kene iki Dek Anis. Oke, Mas. Dituntun Pak D kene. Oh iya. Aduh, iki sakmene iki ya. Pak Luar Martin biasa. budaya kabeh iki ya. Budaya. Om Sasa kesurupan apa niku Om? Kesurupan apa niku? Oh, sampun kelebon to Om Sasaki. Biasanya pripun? Biasanya Nggak bisa naik. Iya Mas Rizal. Oh, aduh, dadi iki. Ra iso munggah. Tinggi. Kecuali nek bakat lompat tinggi. Monggo Jo. Nggih, monggo kalajengaken.
Ada request lagu apa? Sayang. Oh iya, ayo. Dari teman-teman outlet apa? Wes. Aku manut sing jalur cepat wae nek ngene iki. Yo, monggo menawi wonten Yeah. pinyuwunan apa pamundutan monggo. Pinyuwunan. Pamundutan monggo. Apa? Apa Dik Febri? Oh, Jalarane Tresno. Oh ya. Oh ya. Yo langsung ACC. ACC. Ya, ini jalur tol ya. ACC. ACC. Masih bersama Kudo Karangga. Ada Hilka Derista, Mbak Anis. Alaska Production dan audio sosial Rapena di Bali. Orang cepat. Sunar bulan wayah dalu kalah indahe yen kalawan esemu kamu kang luku amikbui kapang jroning kabuku nyataku wawa aku tansah bayang ing pikirku esemu dadi jalarane tresnaku. Ayo Dek Ani. Gusti topang manis ayu, paras mutyo lintangku, amor siap banget aku, rino menginggu kataku, asmara setya satuku, marang jawan saya, nyata tresnaku, tulus kanggo sliramu. Kudo Karangga. Hilka Derisa. Terima kasih. Masih bersama Mbak Anis. Agus. Alaska Production. Oh, enak. 2, 3 semakin di depan. WEA. Sunar bulan wayah dalu Lolo has. Lolo. Oe kolane lo de. Tansah bayang ing pikirku
terima kasih dari Anes Agustinan De Ilka Derista. Ya, ditarik dulu teman-teman. 3, 2, 1, Kudo. Karenggo. Senang gula. Mamah Lintang. Monggo. Mamah Lintang. Tetap setia Tani Mas Durung nate gawe gelo yen gawe kuciwa ning saiki arep kowe manjur malah marang aku Sidik mesti nesu terus ngajak padu jangan aja ngono. mentit tenan iki Jan, Mamah Mentit. Lintang. wong Mamah Lintang pun jan. ayo diangkat bareng Apa kowe pancen ora kelingan jaman dek biyen ya Kang Mas kowe janji bunga susah padha dilakoni
permintaan dari Mbah Warno, monggo. Monggo. Dipun aturi ninggal katresnan. Mas Inggar kali. Ibu Elintang. Yang mana? Oh, Ibu Endang Sri Mulaja. Ya. Sebuah kehormatan bagi saya. Ya. Terima kasih ya Bu, saya diajak. Iya. Monggo. Menika pamundutan saking ibunya Mas Hasan nggih. Leres, Ibu. Warno. Mbah Warno, mugi sehat selalu, Mbak. Cok. Nangis sakjroning atimu nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa
nuwun sangat. Yo, yo. Tresno ati. Yo, yo. Ia. Digawe buyo. Tresno ati. Digawe buyo. Tresno ati. Digawe buyo. Pencing Tresnawati digawe buyo. Uyang nalih Oh ya. Oke lho. Satrio ing matu kara tresno ati digawe muyo. Digawe buyo. Tresno ati digawe muyo. Alah digawe buyo. Muyang Nalendra Satrio ing Kutha Karangga. Bali. Yoi. Bablas angine. Saka gatal baline gatal, saka piring baline piring, saka wajan baline wajan. Elok tenang. Ra re ra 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 ra re ra. Oh,